Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allah dohir niku perwujudan dari al-batin. Mula nak didelok asbabun nuzul kuntukan zan makhfiyan, sedikit dari zatnya yang sangat luar biasa niku wau bertajalli. Akhirnya nopo tajalli dari sedikit dari zatnya yang maha segala-galanya niku wau tersimpan tenggeni lauhul mahfud, yang mana lauhul mahfud niku wau dikitari, dibuntel, dikemas dengan 70 nur, sehingga sangat rahasia sekali. Akhirnya nopo saking lauhul mahfud yang terdapat sedikit dari zatnya iku wujud ngejowantah bertancali dengan wujud-wujud sing ono tenggene dunya saisine niki wau, termasuk kejadian yang ada di alam gaib iku mau kuabeh adalah berasal dari sedikit dari zatnya yang sangat luar biasa sekali. Lah nak sing wujud tenggene dunya, tenggene akhirat, tenggene gaib, tenggene dohir niku adalah berasal dari sedikit. Berarti nyuwun sewu ibarate kata sedikit niku adalah ketika awake dhewe nyelupake tangan ning ngene segoro, tetesane iku maulah sing disebut sedikit dari zatnya yang maha segala-galanya. Lanya asal kejadianin dunia saisine alam gaib, alam dohir iku berasal dari setetes sangka air laut. Berarti zatnya Allah yang maha segala-galanya itu masih luar biasa gede. Niki lho para hadirin wal hadirat sing wajib kula lan panjenengan ngertosi. Niki wau sing disebut Allahu Akbar. Kita dituntut untuk kenal dengan Dia yang maha segala-galanya. Lah nak perwujudan dunia sing koyok ngerti wau luar biasa nih kok berasal dari satu tetes air. Ketika tangan kita dicelupkan di laut, berarti turahaniku mau tetap ijih wirang-pirang. Belum seberapa. Lah mula kenapa tetesane banyu sangka tangan sing dicelupake ning nggone laut iku modak kena ngomong aku segoro tidak boleh. Kula paringaken contoh malih, kenapa awake dhewe kok ora kena ngarani kae Allah, iki Allah, aku ya Allah, kowe Allah, sampean Allah, jenengan Allah, wedhus ya Allah, kebo ya Allah, pitik ya Allah, tikus ya Allah, tai tembelek ya Allah. Kenapa? Dalam kajian ten PJT tidak boleh seperti itu. Kula contohake ibarate awake dhewe niki wau kukune potol utawa rambut sak helai sangka sirah niki wau dicabut, ora mungkin kuku sing kula jenengan ketoki kok kula ngomong kuku iku mau arifin, rambut iku ngomong iki aku arifin, mboten mungkin. Ning nak arifin ngomong rambut iku ya aku, kuku iku mau ya aku, iku bener. Semanten ugi kenapa wedhus, jaran sapi, tai tembelek lemeh kok ora kena disebut Allah, Allah, Allah? Kenapa tidak boleh? Karena itu adalah bagian dari Allah. Disebut arifin mergo ana tangane, sikile, kulite, daginge, balunge, sungsume, getih, abang, putih, kuning, ireng, jantung, paru-paru. Ning nak tangan tok dak mungkin disebut arifin. Mula kenapa ketika tangane arifin potol, tangan iku mu disebut arifin? Tidak boleh. Semanten ugi kenapa pitik dak kena disebut Allah, wedhus dak kena disebut Allah? Karena wedhus pitik iku mu adalah
bagian-bagian dari Allah. Mula kenapa awake dhewe kok kudu mengikuti aturan main yang dicontohkan oleh Kanjeng Nabi. Bismillah iku adalah nama Allah. Pitik iku adalah nama Allah. Mergo mengku alif lam ha. Kebo iku mau iya nama Allah alif lam ha. Kenapa kok ora kena disebut wedhus iku ya Allah, kebo iku ya Allah? Karena itu bagian dari Allah. Ibarate awake dhewe duwe jeneng ya ana sing dijenengi. Ora mungkin ketika rambut potol kok iku disebut sebagai jeneng kula lan panjenengan. Disebut arifin mergo komplit dari ujung rambut sampai ujung kaki. Kayak arifin. Mula ketika rambut iku mau potol, rambut tidak boleh disebut arifin potol, ndak mungkin. Iki mau lo tata carane sopan santune, ajaran yang dibawa oleh Kanjeng Nabi. Niki lo pegangan kita warga PJT. Dadi uang ora sah sok kemakrifatan. Asu disebut Allah, kucing disebut Allah, pari disebut Allah. Iku ngetarani nak wong iku modak kenal antarane al-dhahir al-batin. Dia tidak kenal dengan kawontenanipun zat yang maha segala-galanya. Dia tidak bisa memahami, mengetahui, memakrifati sedikit dari zatnya yang sangat luar biasa sekali. Padahal bumi saisine gaib, lahir, batin iku mau berasal dari setetes air yang ada di lautan. Berarti sisanya masih sangat luar biasa. Niki wau lho nak kula jenengan kepingin zikir. Mula ketika awake dhewe ana dawuh ya ayyuhalladzina amanu, awake dhewe disebut sebagai orang yang telah beriman mergo awake dhewe niku telah bermakrifat kepada Allah. Awake dhewe diperintah ayo ilingo karo aku. Mergo awake dhewe ku wis duwe iman kepercayaan marang Allah. Oleh awake dhewe diperintah kon eling mergo awake dhewe wis duwe iman. Oleh awake dhewe duwe iman mergo awake dhewe tau ngeruh, ngerti, kenal dhateng sing didikiri niki wau. Mula nyuwun sewu para hadirin wal hadirat. Kenapa ana bahasa memang zikir itu bisa memperdekatkan diri kita kepada Allah. Tapi nak ana kata-kata kok zikir iku iso ndadekake laknate awake dhewe munggu Gusti Allah. Mergo ketika awake dhewe zikir, awake dhewe salah ngenggonake zikir. Misale nyuwun sewu ketika awake dhewe niku wau kon eling marang bojo nyuwun sewu niki nyuwun sewu. Misale awake dhewe sing di bojo-bojo niku kok hubungan suami istri karo bojo, kudune alam pikiran, alam ati eling karo bojone kok malah mbayangake bintang film. Bukankah itu haram? Niki lho sing disebut laknat. Ketika awake dhewe zikir kepada Allah, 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 kenapa tenggene alam pikirane awake dhewe kok sing ana malah gambaran pari, gambaran duit, gambaran anak bojo. Iki mau sing disebut zikir bukan memperdekatkan diri kepada Allah, tapi bisa mendatangkan laknat kita kepada Allah. Diibaratake ketika awake dhewe dolanan mesra-mesraan karo bojo ning amben jero kamar, alam pikiran batin rasa niki wau mbayangake wong iku hukume haram, hukume zina. Berarti zikir nak model koyok ngeten iki sing disebut Allah, tapi alam pikiran ati kula jenengan kok zina, sing diiling-iling marah ora anane Allah, yaiku wujude dunya saisine. Itu sama halnya kita zina. Awake dhewe padha karo napa? Menduakan Allah. Haram akhire awake dhewe. Nyuwun sewu para hadirin wal hadirat niki dieling-eling, niki lho pentinge zikir. Niki lho pentinge dunungane zikir.
Mula nyuwun sewu para hadirin wal hadirat, mula ketika nyuwun sewu misale awake dhewe, misale jenengan sing hadir di sini, kula himbau monggo Bapak Ibu saat niki jenengan lesane nyebut Masjid Agung Demak. Masjid Agung Demak pun Masjid Agung Demak jenengan sebut mawi lesane jenengan, alam pikiran ati batin jenengan monggo do nyambungake waqtasimu bihablillah, ayo do nyambungake karo sing dinamai Masjid Agung Demak. Apa toh mungkin jenengan alam pikiran ati batin niku kok mbayangake Masjid Agung Semarang? Mboten mungkin. Napa mungkin jenengan kok mbayangake omahe jenengan? Mboten mungkin. Mergane apa? Jenengan pun nate mriko ngerti yakin nak niku lah sing diarani Masjid Agung Demak. Niki lho sing diarani zikir. Ora kok ketika awake dhewe nyebut Masjid Agung Demak terus pikirane awake dhewe malah mlayu mulih, sing didelok malah omahe. Mboten. Semanten ugi para hadirin wal hadirat. Ketika kita menyebut nama orang tua kita, misalnya orang tua kita namanya Abdullah, tetap alam ati pikiran rasa niku tertuju kepada sesosok laki-laki. Mungkin tinggi, kecil, jenggoten kumisen, mesti tertuju nih tenggene musamadan yang dinamai termasuk sang pemilik nama. Pak Abdullah, Mbah Abdullah. Semanten ugi zikir para hadirin wal hadirat, ketika lesan kula jenengan nyebut Allah, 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 alam pikiran ati tur rasa kula lan panjenengan iku yo mlayune tertujune nyambungi mesti kepada Allah. Mula waqtasimu, ayo kaitkanlah, sambungkanlah dirimu lahir batinmu bihabrillah dengan tali kabel Allah. Ayo kabel-kabel yang ada dalam diri kula jenengan niki harus dikaitkan, disambungkan dengan Allah. Ayo kita harus belajar ma'rifatullah. Lah mula nak sing kula jenengan kenali tentang Allah iku adalah tulisan alif lam lam ha utawa a l l o h. Tetap ketika kula jenengan zikir Allah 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 Allah, tetap sing ana ning nggone alami pikiran ati tetap tulisan alif lam lam ha utawa a l l o h. Niki lho nak apik ngerti kenapa zikir kula jenengan dereng berkualitas. Mergane awake dhewe durung duweni iman secara kafah. Awake dhewe durung makrifat kepada Allah secara kafah. Mula sakniki pitakone bagaimana carane ndunungake zikir supaya awake dhewe niku mboten pikantuk laknat saking Allah. Iki maulah sing disebut cara dawuh teng kitab suci Al-Qur'anul Karim, wa yatafakkaruna fi khalqis samawati wal ard. Yo iku sing disebut tafakkur. Alladzi yadhkurunallaha qiyaman wa qu'udan wa 'ala junubihim wa yatafakkaruna fi khalqis samawati wal ard. Niki waulu tahapan dunungan. Mula ayo sementara niki awake dhewe zikir gandeng sing dikenal tentang Allah iku adalah tulisan nama, boten masalah. Ayo lesan ilat cangkem kula jenengan gawe nyebut nama Allah, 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 Allah. Meskipun tenggene alam pikiran ati niki wau kok ketemune tulisan, boten masalah. Mergo napa? Ya ayyuhalladzina amanu, he orang-orang sing sementara iki gek kenale marang Allah iku muten gene tulisan ulkuru, ayo
zikir bimakna sebutan apa sing kok imani. Nak sing kok imani sementara iki kok tulisan sebutan namane, meskipun alam pikiran atimu iku mau melayune tenggene tulisan alif lam lam ha. Mula ketika kula jenengan zikir kok kula jenengan nembe melayu tenggene tulisan mboten masalah. Niku nggih pun bener merga napa iman kula jenengan, makrifat kula jenengan terhadap Allah nembe tenggene tulisan tenggene nama. Napa niki mbun gugurake kewajiban kita sebagai orang Islam, tetep mbun gugur. Apa toh awake dhewe niki wau mbun terbebas dari ancaman Allah? Yo dikatakan empun juga bisa, belum juga bisa. Sing penting nopo sementara niki makom derajat kulon jenengan, keimanan kulon jenengan nembe dugi pundi. Sing penting ayo lakonano. Mula kangge warga PJT pun boten usah ndadak ngino uwong. Misale kiwa tengen tangga teparone kula lan panjenengan kok dikire iku mau gek manggon tenggene nama Allah, sing penting lesane Allah Allah karo godak-gedek, terserah. Niku pun bagus, niku pun sae, niku pun pas. Merga napa ngepasake dateng keimanan lan kemakrifatane. Lah nak nyuwun sewu, nak anak kula lan panjenengan niku wau nembe kula jenengan kenalaken dengan nama Masjid Agung Demak. Aja dipeksa anak kula lan panjenengan niku wau kok kon bayangake wujude Masjid Agung Demak. Aja. Merga napa tingkat keimanan makrifate niku nembe tenggene makrifat tulisan, tenggene makrifat nama. Mula rata-rata umat Islam niku cara zikire tenggene lisan mengikuti tenggene kualitas keimananipun. Oleh imane gek percaya dateng nama tulisan, mergo oleh makrifat dengan Allah nggih nembe semonten. Niku pun matur nuwun pun alhamdulillah, mergo ijih ana rasa gelem zikir nyebut dateng asma Allah. Berarti zikir niku wau disebut zikir bimakna nyebut, ngucap kanthi lisan. Ninggih niku apa toh awake dhewe ngalap cukup tenggene zikir bil lisan tok? Mboten. Kanggene warga PJT ayo kita bareng-bareng duduk bersama untuk melatih zikir kita untuk menuju tenggene tahapan berikutnya. Di samping awake dhewe zikir bil lisan nyebut nama zat yang kita tuju, awake dhewe ya kudu ningkataken kualitas zikir kita. Ayo iman kita ditingkatake, ayo makrifate awake dhewe kudu ditingkatake.